Menjelang siang, Mbah Yi pun mbah putune jenengan Bu. Pun nang dahar Bu sak wetenge Bu. Mbah wis reno-reno. Wong kerayu Intan ya wong matok. Nggih, maaf nggih pemirsa untuk sementara ini bersih pemirsa nggih kain bersih untuk sementara kan urung tumbas plastike sing nggo lapisan iki Mbah Yi. Ku tak nyilak dulu. Ambil neh nduk sendok ambil neh kulo ning kono lak ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Tak cukupno sendok, Duk. Oh alah ya maaf nggih pemirsa. Lah sendok iki tak sediani ning kene ngene lho ya. Nyah. Nyah monggo Amit. Ayo. Nyah. Wis aku saiki nyoteng ae bagian nyoteng ngene. Wis. Sendok iki aku mau. Kula iki pengen duwe rencana benjing insyaallah mbok kapan nek enten rezeki. Niki kula tumbaske kain sing polos ngoten Mbah Yi terus dadi kenek di slereke ngeten lho Mbah Yi ngangge kados sing korden ngoten niku lho. Ya dadine gak reget. Nggih. Mungkin kan niki kan tiap hari tak sulaki ta pemirsa debu-debune. Jadi disukani kados korden, tapi sing polos ngoten lho Mbah Yi. Sarapane anu. Doa dulu, Dok. Bismillah. Taruh ning meja makan, Dok. Kene lho. Carane ngene. Ini kayak aji nih. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma Lana fima rosetan Rakina dabanar amin. Monggo sarapan pemirsa yuk. Sarapannya sama kering, telur ceplok. Ini anget-anget enak era karuan. Bersyukur pemirsa masake. Ngeten iki nggih, pokoke bersyukur, selalu bersyukur. Pelan-pelan. Nek nyendok nasi sithik-sithik. Nah, Sarapan Mas Dian. Bismillah. Sarapan Mas Dian ada pandek mau sarapan porong. Mama masak apa, Mas? Masak. Duh, Mama rong masak. Digawekno mie, Bu. Mama rong masak, dimasakke mie. Mama hari ini rapat pemirsa. Nang ndi? Aku gak roh ning ndine. Jenenge rapat PKH. PKH itu singkatan dari program. Kecamatan Sambong. Program keluarga Hamil. Harmonis. Boten bayi. PKH program keluarga harapan. Apa wau? Program keluyuran keluarga hamil. Program keluarga harapan itu program pemerintah Intan. Yang mungkin masih punya anak sekolah atau mungkin usia-usia sampun lansia. Nah, lansia itu singkatan dari lan Sambong. Lan Sambong. Lan iki kancaku Intan. Lanjut. Siane OTS. Lansia, lanjut usia. Wes pokoknya nek singkatannya ambek Intan kopior dhewe aku. Nah, apa masalah? Lah wong SIM lho Mbah Yi, surat izin miring mengeterkan. Bener, Mas. Alah. Sabar. Tutan ya. Pelan-pelan, Dok. Enak pemirsa. Sama kerupuk. Sama jeruk lombok misalnya. Oh ngeten iki mengke diganti enten sing ceblok, ngeten kan cebloke mboten teng anu lho, ngoten Mbah Yi. Pasti putih. Nggih. Sing kula tembaske plastik sing bening ngoten niku kandel. Buat. Aku ya pemelok niku. Nggih. Mekum Jan badhe patus napa? apa kulit? Sampul menawa gelem tak jolno. Oh, nggih. Ibu apa nih cepu?
Lah nek ngenteni Repa nduk. Kongkon ndandekno jam tanganku ya. Iya. Heeh. Nggih, Nduk, nggih. Nah, Nduk. Alhamdulillah. Ya, Ayo pelan-pelan Cahayu. Pelan-pelan, alon-alon, ngesakno ususe. Wes engko dilanjut nah ya, Nduk ya. Selesai bar roke-roke ya Tan ya. Nah, terus dimatikan semua, mic dimatikan. Terus semuanya Dok, iki dingenekno dinormalne kabeh, dinormalke semua. Dimatikan maklek. Iki juga dimatikan maklek. Wes. Sesuk nyanyi nih pemirsa. Laren sik. Iki karaoke-ne gak usah dicaske ya, ngijeki. Gak. Wes sok Dek bengi bar dicas. Wes lah. Wes diring kasih. Wah, HP-ku nanti mah. Lah, mbah ning ndi lah? Kuwi. Goleki Iki kerudungnya Ibu. yuk nama yuk. Godhog jagung iki pemirsa. Enak sing bogang. Ayo sore yuk. Heeh. Pak ning dhuwur pemirsa. Gelas plastik yang kono kok. Nyai, Urung gawe konten iki, Pak. Repa, Mbak Salwa wis gawe konten iki nduk wis rajin gawe. Iki kolake ndek sore kalau pemirsa aja saiki. Kuwi godhong pandan nduk. Godhong pandane buak ra apa-apa. Kamar mandine mau ora ditutup. wes aja mbok tutuno kamar mandi sik. Wes kadung tak syuting. Iki gawe bakwan jagung pemirsa, lali gawe pelas jagung apa teter jagung bakwan jagung iki mau. Gedang. Digeget sak bubare madang. Kono ana ning meja nem kono lho. Ayo. Tutup. Piye ngono lho urung gawe konten piye iki. Kono lho lungguh kono lho. Terus sementara tak kei kain iki kaine yo resik. Dadi Intan nek nyiprat-nyiprati ning kaine, engko kaine nek kecipratan dicuci, ganti sing liyane apa ngono lah. Ambek rene lho, Nduk. Nek nyiprat-nyiprat ben ning kene. Amit sik toh. Iki tak ning tutupan. Nek nyiprat-nyiprat ben ning kene. Ya wis nang tutup kono. Rene. Ya. Top. Jolali berdoa. Guys, awan pemirsa, Dek mau sarapan isu. Terus aku ki kan ngebleng ngono, nyanyi mbek Intan ki mau. Nyanyi sampai suwi. Terus eling lho iya aku mang tek urung gawe konten. Ditinggal Intan dolan sisan nggone warunge Mbah Yi. Ngenteni. Apa nduk nek ngarani ngenteni Pak Han LPG karo air ya nduk ya. Nduk engko kunciran sing apik ya nduk ya. Aja jembumbrit. Yuk gak ning terusno gawe konten le. Mbah ngresiki apa, mbah apa ngono lho. Lah piye urung duwe konten e. Ki mang wis nonton kontene Repa, Salwa. Ajek ning Pati. Walah enuke cah. Sampai lali gak berdoa ki piye to? Mang, Mbak. Wes dalam hati. Ya, oke. Kenapa nduk tangan delok? Iki lho, Mang. Dikai minyak tawon, Nduk. Itu napa iki? Apa Tomcat ya, Nduk ya? Tomcat apa Tom and Jerry, apa Tom yang apa Tomblek, apa Tombati ora ngerti, Nduk. Wes nanti maem ki wis awan tapi Intan rong gawe konten. Pokoke iki angger piye ngono rasane ati urung duwe ide pengen konten iki nyanyi sik ya Tan ya. Engko bar nyanyi ki mang terus ngobrol karo Bunda Dewi. Bar ngobrol ki mang terus lagi eling lho lah kok wis awan. Lah kok urung gawe konten. Lah sing tak jak nggek konten ning ndi iki aku ngono. Aku terus
Guabut lah ya, terus gawe apa jenenge dadar jagung. Tak lebokno ning Facebook intene. Ngono. Dolan aku. Dolan pemirsa. Nah, iki nasike tak kok ning gone ngene iki lho. Adang pemirsa ya. Ki ndoke sitok. Ki enek Tak panganin kok. iya, orek tempe eneng iki. Engko sore nek seumpama ibu gak masak, iki nasike pamane telas ngecupno nasi terus tumbas lele nggone Bang Mustofa ya nduk ya. Minta tolong Dio atau minta tolong Makjah. Ngono ya. Tuku piro? Ya engko mbek Makjah ya di anu leh, Makjah tumbas. Ibu tapi melok aku gak usah melok. Oh gak. Biasanya nek anu gak usah melok gak apa-apa. Ya. Sing Seumpama gak sida ya engko ya mbuh gawe apa. Ya. Wes nang diterusno aku tak nyuting Papa Silo. Ki menek ning atap ki mau pemirsa. Gak apa-apa aku tak ndek ndremimil, Dok. Ki mau masuk karo Mas Dian, masak. Apa aku jenenge hari ini ikut masuk. Emang yang godok jagung pemirsa. Jagung manis pemirsa. Loh, jagung manis. Tapi gimana kok ya bugang, kaya aku ngene ta pemirsa. Ibu, jagunge. Kilap, lape ya resik pemirsa. Oh, nggih Pak, kula pendhetke toya adem nggih Pak nggih. Pedhot. Oh, air biasa mawon, nggih. Oh, air biasa. Soalnya Pak Silo ke atap, Dok. Atap iki dhuwur. Wah, anase ugal-ugalan. Banyu adem ya. Nggih, kula pendhetke Pak. Toya adem. Biasa mawon. Oh, biasa mawon, nggih. Oh, biasa ya. Iya. Ini tak isane iku Ya. ora iso kok. Waduh, aku didarani gak iso, guys. Ora iso. Ya, sing iso Intan. Ya. Wis alon-alon digenjong, war. Maaf nih pemirsa, nek jenengan boten nyaman melihat video saya yang keadaan rumahnya selalu blangkrah, tidak pernah rapi, saya mohon maaf. Mau minta tolong. Hah? Rene. Monggo Pak Silo, ya ngono. Kan Monggo nendi? Monggo Pak Silo. Oh. Ini nggih Pak peralatan Silo, tukangnya monggo, Pak Silo. Monggo kok kan lho, Dok. Nah, kan Mas Dian. Enggak Mas Dian. Kok sediluk-sediluk isine, soalnya kan keadaan panas ning dhuwur kuwi ngorong. Iya, ngorong di dalam tenggorokan kuwi. Ngono lho, Dok. Iki tembok lemik itu ya. Oh, gak Intan kan nek maem kadang nyiprat-nyiprat. Ya iki kok pamane kecipratan per ngono ki langsung dijupuk. Dijupuk dicuci diganti neh apa, ngono kain apa neh. Ngono lha Ibu goleki kain taplak meja ki aku rong ketemu cara ketemu. Tak ungkar-ungkar lemari gak ketemu. Ketemu kuwi lah wis ben. Wis ben ngono lah. Sing dik-diri bangeten, Mbak Jeris ben nduk aku ngono. Lah wong rong iso ning cepu golek kain plastik sing ngono kuwi nduk kandel kan dienggo tutupan lho ki mang lho kecipratan to. Lho kecipratan kolakmu to. Nah, maksud Ibu kan Intan nek maem nyiprat-nyiprati men nyiprate ning kene sik. Engko diumbah. Ngono. Iki saurunge di plastik iki tak cuci neh soalnya kecipratan lho. Maksudnya Ibu ki ngono. Ki piye iki gawe konten? Resiki omah ayo. Mbak Indah HP Rene je. Aku mang ngelapi gak mbok seteng. Oh iya ya. Ya maafkan Ibu ya. Ngelapi nyapu urung tak syuting ya Allah Ibu minta maaf. Iya. Iya ya, ngelapi dek ora tak syuting ini kak ya Ibu gak roh nek ki mangintan wis apa ngelapi meja wis mbok. Ya. Ya ora apa-apa, ora di syuting, engko tak syuting neh ngelapi. Yo ayo. Terus ngono. Yo. Ki artisku. Ndi njaluk apa Rene? Njaluk ndi? Njaluk apa iki? Heh? Njaluk Ya ndak lah Mila. Iya, sekarap neh dan juga neh. Ini kita tenobah dulu. Apa Mbak dibungkus Mbak Nana? Bihun. Bihun yuk. Mbak apa? Roti. Roti loro mbak apa? Ndang. Iya dan juga.
Aku dituwake terus mak njaluk nglencer. Sing Dek Dewi salah men mbok janjeni nglencer. Lah aku rung iso goncekno iki, Mak. Ya wis, Ndang, ning kono ae sik. Dine. Mbak apa iki? Mbek apa, Ndang? Insyaallah cuma kokok ketok lho ya. Cepet rambut ngene iki. Oh, njaluk cemet rambut, Mbak. Sama dodol apa ora? Ora. Cepet rambut utawa ngono ku lho, Mbak. Karet ngono ku lho, Mbak. Ora dodol. Aku tuh kalau gula seprapat Bu. Njaluk gula seprapat. Kayak gula seprapat, Mbak. Gula seprapat. Sampean ngopi ya, Yu? Ngeteh. Ngopo mbok ngombe teh? Kok kon nang omahku tak kei teh ya? Heeh. Lah ndek iki kae sing tak gawakno teh ambek beras kae wis telas. Oh wis telas. Ya tak gawakno engko. Aku nek mah ndek teh omah tak kei. Apa kaya itu? Heeh. Gula, Mbak. Iki lho, Dek, iki lho, Dek. Iya. Nek ning kene njaluk kresek kok. Njaluk kresek. Oh, iki njaluk delokno, Mbak. Wis iki. Lah kuwi entuk apa kuwi, Yu? Iki sekon esuk. Sekon esuk mampu apa ora? Pon, Mbak. Ambek iki wis sitok. Ya, ayo, mantuk, engko nyapu tak sotekne. Tak yo ambek juga teh. Rono sik, darono sik kok ambek juga teh ya. Teh ini kok kono kok dikei teh. Kok tak kei teh ya. Aku diguyu Dek Dewi. Pegawai-pegawai aktif mah. Rawani aku. Nek liwat pawon wani. Enak pegawai-pegawai saatnya makan siang pemirsa. Kaget. Walah, baru anu pemirsa makan siang para pegawai-pegawai. Apa lewat ngarep gak wani? Mbak buka. Gak wani liwat ngarep. Gak wani liwat ngarep pemirsa. Soalnya tamu-tamu ini bermobil. Lambi api-api. Lambi pegawai pemirsa putih. Halo Bu. Halo. Jangan. Kula nuwun. Assalamualaikum Yu. Waalaikumsalam. Ayo bocah. Jangan ijek pora. Mbak Yu jangan lumbuh. Amit. Masak apa Mbak Ani? Otak. Oh iya. Enak kan lho. Aku rasa. Gak usah. Nenek bapak-bapak pegawai kan lho. Ora usah aku ning kene ae. Nggih. Nggih, tumbas sayur, Bu Lurah. Acarane Pak Lurah, acarane Pak Lurah. Ini Pak Lurah Andi. Dari kecamatan juga. Wes Mak, Mang Mak. Wes. Manyun. Tenan. Ya wis kowe lek sing kuwi sik, lek gak apa-apa. Halo Pak, halo. Sayur bening bayem. Ini ya Pak, kok sing sedih ya. Oh sayur. Mak jah, Mang Mbah iki gak nyun lumbu. Panjenengan itu lho wis. Lah seme. Gak usah mosok loro gak pangan kok. Gak usah. Wis gak usah ditokan kok gak kepangan bae. Gak usah pindah. Berdua manyo. Kalau barine Pak udah cilik-cilik kok lho budal. Masih acara resmi. Jadinya sekotak. Jadinya sekotak lah kok. Pamit yang saya. Mbak, nggih monggo. Dompete tak taruh. Oh nggih nggih dalem. Mbah nggih, monggo pinarak Mbak Rini. Pinarak Mbah itu mriki. Alhamdulillah sehat sakniki jogo warung kok. Acara makan siang kecamatan nggih bersama Pak Lurah. Dalem? Nggih. Wes. Nyeteng Makjah cek macak cuwanti kalau bar rapat. Wah. Aduh. Monggo dicipi masakane. Gawe kering. Oh iya. Bakwan jagung. Aduh. Gung kok Mbah ya pedahar walawoe. Urung masak. Iki mau tembas nganu pemirsa cat. Ayo kita ke tempatnya Mbah Yi.
Warnanya kayak itu. Iya, sing pilihane sampean kae lho, Mak. Tempatnya Mbah Yi. Jadi Kinara Rene pengen nutupno nggih film. Bayi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mbak. Jadi wongnya penyapu lho kene. Ndi, Yumarni takon nyapu, Bu. Niku nyuwun gula, jukokno teh ndak, Tan? Nyuwun gula kalih teh. Iki gini sapa? Yumarni. Ate mbok kek ngisor ae, yo aja kek ngisor. Iya tak nyapu jukokno teh utoh. Teh Satu. teh utoh saadah ning gone lemari dapur. Nek gak ning gone rak ya, sing jek utoh. Aja mbok teleh ngisor, rusak engko. Nyanyi apa kae? Ngono mang kondi. Iki atik dadi njleber ngene lho yu. Sik sayangku tak anakno. Lah, lak yo ngene leh cintaku. Memang wis sarapan porong. Oh iya, sampun. Lah wae apa yu? Dalem. Sadah teh yo gawerene. Satu tok. Iya satu tok tre Bu yo duwe satu tuku satu kuwi tok tek tak wehno Yumarni. Setumbas neh. Monggo Yumarni. Monggo yo. Tak gawakno sembok kok ning jero rok. Teh kotak lah ya. Teh ngene iki lah ya, mesti ora teh tabur, ora teh tubruk. Aku ki kok seneng pemirsa ngobrol karo piye ya istilah ini jenengan nek ngarani piye ya. Orang-orang spesial yang baiklah aku nek ngarani. Kayak Mak Darni, Yumarni. Lak yo ijek njaluk nglencer ae. Tak kandhani sayang Rene toh, tak kandhani neh Rene toh. Aku engko sesen nangis lho. Oh, ini tak kandhani. Nek aku awakku wis waras, wis iso numpak motor, lagi tak jak nglencer, tak golek, tak goncekno, tak jak tuku bakso neh. Ngene iki aku nggawa awak jek cekot-cekot yo yo. Aku dongakno to ndang seger waras iki. Ngenekanku ben ora cekut-cekut, ndang waras nang awakmu tak jak numpak motor, tak jak nglencer. Njaluk mie apa njaluk bakso? Apa njaluk ayam gepuk? Nen cepu isuk wis marani njaluk nglencer. Lah nek aku iso numpak kuning ngene leh yu, aku iso numpak iki ngono tak gendong. Apa aku sing ning jero, awakmu sing nyurung? Ya tek sok apaan iki lho. Lah gelem nyurung piye? Lah iya lah. Nganu Mbak, njaluk nglencer iki lho Mbak Yud. Yang nglencer iki sederhana pemirsa, paling yo trimo njaluk bakso, njaluk mie ayam, pun njaluk ayam gepuk. Pokok iki intine pengen ditumpakno motor pemirsa. Lah kadang kan dekne kan nek mantuk niki tak goncekno numpak motor. Niki seneng atine. Iki ayo katok ketok ora kuwi. Tak tutupi. Ayo, ketok ora ketoke. Wis resik kok, wis resik yo. Ikra emang ngendi? Bose lanang. Kuwi mang jenenge Pak Utoyo. Pak Utoyo kuwi suamine adikku, suamine Mbak Dewi. Pak Utoyo kuwi Kang Mas Pak Lurah. Iki mang aku ketemu Pak Lurah ning gone Bu Carik. Malah aku dingenekno, Mbak Yun monggo nderek makan siang.
Monggo nek badhe nyuting aku ki maune wedi yo. Wedi aku ape nyuting wedi kan yo pegawai-pegawai tok le, pegawai kecamatan, Kombluro nek Pak Lurah. Bareng ngono yo aku mlebu kan Pak Lurah. Ketok monggo nderek makan siang ngono. Aku dikon melok makan siang. Terus mboten Pak, matur suwun. Nggih pun monggo nek ape nyuting mung tak syuting Pak Lurah tak syuting saiki yo. Mong tak syuting saiki. Awak entuk bantuan PKH apa ora yu? Untuk bantuan PKH apa ora? Mbah gak ora. Mbak. Gelange anyar neh, Cah. Iki kecepu mang. Oh, kecepu. Aku gak duwe yu. Nek lancar jo ali-ali. Oh. Iya, nggih monggo. Ali-ali 15.000. Lah kayak Mbak Yunem. Sampean, Mbak, niki Yumarni teng mriki, kalih kula. Oh, jenengan padosi, niki teng mriki. Kayak Mbak Yunem, budal dagang. Walah pinten dinten mboten wangsul. Enjing wau, niki teng mriki. Wau sangkane keng warung mrika. Ayo ning nggonku, kula ngoten. Nggih, monggo Mbak. Iki Mbak Yune kandung sing dieloki. Jenenge Mbak Sutarti ya, Mbak. Iya. Surati. Mbak Surati. Ya. Wes, jos. Oh, wes keren. Karek golek ikrake. Nah, iki. Aduh yu. Aku ki sampe gak wis suwe hati iso numpak motor tak jak nglencer. Wes yu. Wes tak jukokno ikrake. Lho resik pemirsa. Nek apa jenenge? Nek nyapu. Bu Serintil sinau baik. Bu Serintil belajar baik. Ya Allah. Yuk Marni. Tak ngenteni Mbak Indah, Mbak Kinara jare perene. Cus. Tong. Bayi dahar. Wes dang anu dahar. Mak pelas, Mak. Aku ya kok. Bu iki tadi anine golongane. Iki lho Mak aneh. Masang napa? Karek telu mak ngono aneh. Iki lho mbah ning ndi? Mbah dibredat repa ning ndi Mak? Oh alah. Oh repa yo kaya termonius ngono. Terus karek telu sengkleh-sengkleh kudu tuku niki ya. Sok mben perabotan sing sampean toto kuwi insyaallah kok pengen tak tumbas nang ngene iki sing polosan, Mak. Terus dikeki ngene iki lho, Mak. Engko terus diselerek sama napen juga nggih diselerek ngono. Mak. Ulun mbek etang. Mbek tengah tak Apik ketoke dikeki. Ngene iki kurang ibu nek telu elek engko malah. Sadoletan kalau iki lho kawasan. Dahar bayi. Iki jangan. Bayi Bang tak tumbasno nggone bucare. Besok tak masakno ngono kuwi. Intan sudah punya sayur di rumah. Sayur apa Intan? Sayur rinuk bayi. Ini sekali. Niki wae kepanggih Pak Lurah to, Bu. Monggo Mbak Yun derek dahar siang nggih matur suwun. Monggo nek badhe nyuting ning gone bucare. Ya Mak ya make persa ya Mak ya. Monggo nek badhe nyuting sing Mak Jah, Mbak dek apian ya dek disuting dek gak popo. Nek disuting mboten napa-napa kula niku nggih pani. Nek mboten enten ijine lara nyoncong Mak ceketis nggih kula sing mboten wantun bayi. Mboten wantun lara ujug-ujug dek langsung enten pejabat dek langsung kula concong lak ya mbayani menak. Istilahnya nggih kudu duwe ini makan siang. Enggak. Makan siang di nyuwun. Heeh. Es dong, Pak. Wis waktu lho. Kono gak bukaan urung bukaan. Urung dibuka Mbah Yi cek kancingan. Ijek tekan wis tekan aduh. Engko nek tong-tong nah tak tumbas. Nek balik rene, Nduk. Lho ini pemirsa, sayur rumbu ditumbasno nih. Nggone bucare sama ini tadi ketemu Pak Lurah. Nggih. Ditawani, "Ayo Mbak Yun ikut sarapan." Mboten sarapan, niki makan siang ya. Monggo. Bismillahirrahmanirrahim.
Nggih, pun demikian pemirsa konten siang ini doa terbaik. Nggih, doa terbaik untuk jenengan semua. Semoga yang sakit yang paling sembuh. Untuk pejuang garis 2 semoga Allah segera memberikan momongan yang salih dan salehah ya pemirsa. Kami pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terus yo ya mak ya api ya mak ditumbasno ngono ku ya mak ya. Sing rupane ireng. Nggih, maksudnya gelap ngeten lho Mbah Haji. Mengke terus ditukokno kaya rile ngeten iki. Mengke dadi kena disrek, masang ril. Ketutup. Ini alon-alon, Mak. Mak, melok anu, Mak. Yuk, Tan. Kami pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.